enggak ke sini. Oh. Belum. Oh, Mbak Elizabeth belum datang. Apa enggak? Belum. Mungkin Oh, belum. belum. Mungkin belum. Ya. Ya udah, ayo Ca dikasih apa? Derek anu bagian jayengan medangan kula pokoknya. Derek. Oh sing ngedran njaluk mangu. Mangu pura ning karaokean. Demek kuku sampe munggah ning semeru. Erupsi. Kok Oh, duwi ta mangune. Aku tukangnya benda semangat ngger mangku purel iki kepiye jane? Pelanggaran. Erupsi aja. Ayo Mas dikasih. Piye sih ngetoke iki sik? Ngetoke kuwi sik. Oh, ora. Oh, gak ora. Kuwi nganu dokter cinta. Oh, dokter cinta. Dokter cinta. Sarana tanda dewoyo Mangkene rasane ngati ati tanggurane marem tansah gawe tentrem moga-moga terus gremoko asa terus Aku kagakur Magara mangluk Asumay kumawar Kamunan Rasane yang lagi Kote tandurane ayem Kata sakawe sengsa Muka-muka Terus muka